dangdut kor. Jenenge dina katini karane sang resi nagaraja mangilane wansing bulan bulayane kula tampar kurang ajar naga ini asring lena oh beli nyai terus dilirik Kanangan Sri Angling Karma Telah lilet naga kini Walang beling Gulu-guli Wademare Sing nembang karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa? Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekane SMP pernah melanglang buana. Oh ngono ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata, penjane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh ngono ya. Dadi tau kondang pada zamannya. Heeh. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagek gencar-gencari lan kenceng-kencenge no. Oh ngono lagek kondang-kondange cara kembang kuwi lagek